Apa sing anu ngerong sik. Yo. Yo, tublak tuntak ngono ya. Asik. Hea. Asik Mas. Diana. Hea. Celak kalau Pak Kamidi, Pak sapa mau? Pak Samidi. Iya, Samidi. Katur para sepuh yo Dek ya. Sing jek kepareng kumon dalu kasihan. Ketemu tonggo kesel. Ragaku kok urung kehormatan mangrove lumpuk tanpa ijo. Aku nek dulu lanang Supri tekoi ayam rasane. Ayam ya Mas. Ya bengi ganteng tenan. Lambene dilebokke jelanet. Ayo Indonesia merdeka nyanti mau bocah. Nek ngendi to bocah Mas? Ribet ae. Kok turut gon sound system. Golek apa? Kancane Supri. Ayo. Yo. Urip ana. Urip ana. Urip ana. Ketua pelaksana Bapak Supriyadi, Ketua Karakternya Mas Gitar, terima kasih sebelah matur suwun. Ideal Production. Luwe berseko paten ono yang perpisahan mengiyakan sulistyo. Harapannya luar biasa.
meh anu Mas Bisma. Hmm. Meh mirip-mirip Mas mirip Mas. Apa iki Mas? Oh, ana layang. Oh iya Mas Tember. Ya, Oh nggih. Mas Tember. Mas Tember nggih. Urip ana. Nggih. Urip ana. Kutha gedhe. Kowe kuat